Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Awit anggen kula uluk salam dipun respon kaliyan sedaya pamriksa. Nggambarake yen pamriksa warga ing Lerwolo pengasih kene piyantune bloboh-bloboh. Iya, Mas. Nyatane bengi iki bisa gelar budaya mengujube ujub sawalan ana daleme Bapak Yatin. Iya. Mongko sinangkuyung dhateng para warga Lerwolo RT 57. Ingin dipun sepuhi Bapak Pipit. Bapak Pipit. Sekarang jenenge dawa ming Pak Pipit tok Pipit ki Mas Kosindengku sing rondo kan. Nggih. Anu no, nggih Mak. Mengiki kajate sawalan. Warga setempat Pedukuhan Lerwolo. Ya. Matur nuwun awake ditimbali supaya pentas. Di rumah Bapak Yatin Lerwolo RT 57 RW 25 Pengasih. Disepuhi dikuwati Bapak Yatin. Wong arep golek donatur ora metu. Bisa nggo dhewe komplit wargane ajare sawalan warga kok mek bisa nggo wong siji kok liyane iki wong sak warga nyatane ya do nonton ning kok mung wong bulan baleni ya ora apa-apa no anane nyatane ora disengkuyung karo ora didini karo warga depan nyatane Pak Yatin ya ora iso gelar budaya bisa. Espahanane mengkor Pak Yatin ki berjiwa besar, rela berkorban tanpa pamrih. Mugawe sawalan ki ateges ku sedekah warga ing Lerwolo tepuk tangan ngono wae. Mongko undang dalan ora ngenyang. Ora ngenyang undang dalan. Piro-piro pokoke oke. Wis pokoke. Padahal tanggapanku larang kaya Pak Yatin iki kuat mulai gugumun kuwi. Atasme bakul mie kok kuat nanggap biyanto. Narami berjiwa besar bakulomi kan nyatane yo laris nyatane yo kondang rono-rono nek ora bak mini Pak Yatin ora enak limune. Mbok menawa kan biyen yen wis diciptake dadi piyayi sing pinter ngolah bakmi bumbune enak. Wong kang ngger masakane enak mesti kelakuannya apik. Nang kok ngopo. Nyatane aku duwe bojo ki ana sing ora iso masak ya kelakuannya elek temenanan. Ya kuwi bune caluru kuwi elek kelakuane. Sengit aku. Terima ke rapopo. Mugi-mugi
sabibaripun pepanggihan sawalan kali gelar budaya menika mangke warga Nderwolo ingkang dipun sepuhi dening Bapak Jukup kalian Pak Yatin mugi-mugi mangke manggih tata titi tentrem ayo-mayem padha bagas waras kesehatane panjang umure agung rezekine selamat donya lan akhirate Allahumma amin wis ndongake iki sethithik wae mak mandi aja kaya Mbah Momon nulak udan kok bola-bali ngomong wae malah beres dadi dukun kok omong wae ya mahkodanan termasuk aku ya ora kabul iki mau aku wis reka-reka njaluk uyake kene njaluk kene sapure gese kudune iki ora udan bareng tak tolak mak bres yang ngono ya wis rampopo no nggo prihatin karang jerih payahe wong seniki padha karo tentara jadi wong perjuang sing berjuang besar ki ora mung tentara dalang kaya pahlawan padha wae ana apa sing tentara dadi dalang ana ya wis tentara ki dadi dalang kok le ora nrimo uripe wis rapopo ora perlu tak omongke do ngerti dhewe ayo kuwi sing gade motor tuku mah omong dhewe ya saking rasah warna-warna anane kajate wis dikabulke wis do disengkuyung warga masyarakat Nderwolo anane ming matur nuwun lan bersyukur njur awake dhewe anane ming iso ngaturake guwi panuwun kene kok warga Nderwolo bisa seduluran karo awake dhewe sak rombongan injil mengatasi awake dhewe kok ditimbali tekan kene nang gone piyayi-piyayi wong sing carane bertahta gelar sarjana kita mongko nek piyayi kene kuwi do duwe derajat pangkat kalenggahan prak luhur piyayi kok nimbali ming awake dhewe ming trimo awake dhewe kanane ming bersyukur no iya anane ming bersyukur terima kasih terus aki yo matur nuwun karo panjenenganipun iki sanggar kerawitan Pangudi Laras sing diketuani paguyubane Bapak Momon terus pimpinan kerawitan Bapak Sumono matur nuwun awet kula rusui wiyagane iki gongsone gamelane ya nggone panjenenganipun Bapak Momon ya digratisake apa ora sedulur Pak Yatin ki apik-apik berjiwa besar kabeh wong le seduluran ki do tulus lahir batin kok dadi ki nek repot do ditulung do dibantu ana panggunge ana tratake ana tendane iki yo dibantu karo sing ngendang kuwi Bapak Sumono ya kuwi karang wong sugih dadi do iso nyumbang beda karo dalange temon ki golek sumbangan iya lah apa tak terima-terimake ya wis apa-apa iki yo nepungke sinden no aja suwe-suwe ya saka sing mepet jalan nyekelme kowe kok nyindir malah do kadhe penting setitis kowe iki sinden apa wong gering